Dadi saka awal mulane kok Gusti Allah, terus nang alam donya, besok ya tetep baline tumuju ning Gusti Allah. Iku diposoni kabeh. Ing wektu iki awake dhewe bahas babakan poso weton. Lah poso weton iku ana sing sedina pas wetone ya ana, pas sing 4 dina mulai weton karo 3 dina sakbare weton ya ana. Lan sing kaping 3 ana poso sing diarani poso apit weton. Dadi poso awit weton kuwi dimulai sedina sadurunge dina kelahirane dhewe utawa wetone awake dhewe lan sedina sakbubare wetone awake dhewe. Sing diarani poso apit weton. Lah, poso apit weton iki panci akeh sing nggunakno. Sing sering digunakno biasanya ya iki poso apit weton. Nah, kenapa poso apit weton iki kok dilakoni? Utawa kenapa poso weton iki kok wajib dilakoni mungguhe utawa tumrape wong Jawa? Nah, ning kene arep tak jelasake masalah poso apit weton iki mau. Dadi poso weton iku dilakoni tumrape wong Jawa iki sebagai wujud syukur awake dhewe nalika lahir ing alam donya iki iku wis diwenehi urip karo Gusti Allah lan diwenehi panguripan karo Gusti Allah. Lan nalika lahir ing alam donya iki kabeh kebutuhane urip awake dhewe ing alam donya wis dicepaki kabeh karo Gusti Allah. Mulane iki wajib diposoni. Lah poso weton iki mau diarani poso syukur utawa poso matur nuwun. Nah, balik ing babakan poso apit weton meneh. Lah, poso apit weton iku mau kan ana 3 dina. Dadi sedina sadurunge kelahirane awake dhewe ditambah kelahiran dina iku mau ditambah sakbubare kelahirane awake dhewe. Dadi poso apit weton iku uga isa diarani poso sangkan paraning dumati. Nah, sing sedina sadurunge kelahiran iku mosoni awal mulane awake dhewe nalika ning alam roh. Dadi sadurunge lahir nang alam donya iki, manungsa iki wis ana ing alam roh. Lah, wujud syukure awake dhewe mosoni utawa matur nuwun karo Gusti Allah wis diwenehi roh dhisik nang alam roh. Nah iki kudu disyukuri utawa diposoni iku mau. Terus poso syukur utawa matur nuwun nalika lahir dina kelahiran iku mau. Ing kono iku mau wis diwenehi urip karo Gusti Allah. Dadi roh sing nang alam roh iku mau wis ditibakno nang alam donya. Nah, lewat jasad iku mau utawa lewat unsur apa bayi iku mau utawa bayi lahir iku mau kan wis ana gandengane roh. Lah nang donya iku mau kan ya roh mbek jasad. Lah iku ya disyukuri utawa matur nuwun karo Gusti Allah, diposoni wis diwenehi urip nang alam donya lan wis dicepaki kabeh penguripane karo Gusti Allah. Lah sing sakbubare weton posone sedina iku kanggo mosoni besok lakune roh awake dhewe tumuju ke utawa tumuju sing maha roh utawa tumuju menyang Gusti Allah.
Dadi asale saka alam roh utawa saka Gusti Allah nang alam roh iku mau iku ya disyukuri terus nang donya urip lan duwene urip lan diwenehi kabeh penguripan karo Gusti Allah ya disyukuri lan besok mlakune awake dhewe sakbubare nang alam donya ruwe awake dhewe tumuju nang Gusti Allah ya disyukuri. Ya iki sing diarani poso apit weton. Contone ngene, upama wetone awake dhewe iki mau dina Minggu ya, upama ya. Dina Minggu berarti Jumat sore iku wis mulai siap-siap Jumat sore, siap-siap poso. Dadi malam Setu iku wis mulai bar maghrib, malam Setu iku wis mulai. Nah, terus dina Setu poso, dina Minggu kelahirane iku mau poso, lan dina Senin poso. Jadi poso 3 dina ngapit weton. Nah, dongane jadi sadurunge poso iku mau Jumat sore kudu wis adus keramas dhisik. Dadi sesuci sadurunge maghrib ngoten nggih. Ya, sadurunge maghrib dina Jumat mau umpama iku mang kelahirane dina Minggu ya. Dadi Jumat sore iku wis mulai adus keramas utawa sesuci resik. Lah niate adus ngene, ya ana niate adus. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun adus angedusi sedulurku 4, 5 badan 6 bumi 7 lintang jauhar. Adusku banyu suci angedusi badan jasmani. Rasa mulya badan sampurna. Sampurnane Dzatullah Idnullah Idnu Rasulullah. Oleh barokahe kalimah la ilaha illallah. Dungane adus keramas nalika arep poso apit weton. Nah, bar ngono terus dina malam Setune iku mau wis mulai poso. Iki sing paling apik. Wis mulai poso. Ngombe kena. Ning dina Setune mulai pas pajar kae wis ora entuk mangan, ora entuk ngombe sampai maghrib. Nah, lah maghrib buka, engko bengine nek iso ya ngombe tok wae malah luwih apik. Bengine engko terus pajar ya ngombe tok kuwi, engko terus dina Minggu poso meneh, ora entuk mangan, ora entuk ngombe dina Minggu. Sampai maghrib bukane ngombe banyu putih meneh. Ya, sampai bengine pajar sahur meneh nganti dina Senin iku mau awet pajar nganti tekan maghrib ora entuk mangan, ora entuk ngombe utawa poso meneh. Iku sing luwih apik asline. Ning ya ana sing model utawa ana sing luwih ringan. Jadi bengi oleh mangan kaya poso biasa, ya mangan ngombe oleh. Ning nak esuk utawa awan ora entuk mangan, ora entuk ngombe. Nah, dadi 3 dina iki ngono kuwi. Iku sing diarani poso apit weton. Dadi tak baleni meneh, poso apit weton iku mau wujud syukure awake dhewe nalikane wis digawe Gusti Allah nang alam roh, terus nang alam donya iki ya wis duwen urip lan penguripan karo Gusti Allah, lan besok nalika wis ninggal nang donya iki tumuju ning Gusti Allah ya disyukuri. Dadi cara nak dijumbuhke karo agama Islam iki nang tetembungan utawa ana sing diarani ana nang ayat iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku sing diposoni sing diarani poso apit weton iku mau. Paham ya Ki ya? Para ming dumaji
suci ngono. Dadi saka awal mulane kok Gusti Allah, terus nang alam donya, besok ya tetep baline tumuju ning Gusti Allah. Iku diposoni kabeh. Telung dina iku mau. Sing diarani poso apit weton. Iki paham ya iki ya, poso apit weton ya. Niate wo. Iku niat aduse tak baleni meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun adus angedusi sedulurku papat, 5 badan, 6 bumi, 7 lintang jauhar. Adusku banyu suci angedusi badan jasmani. Rasa mulya badan sampurna. Sampurnane Dzatullah, Idnullah, Idnu Rasulullah, oleh barokai kalimah la ilaha illallah. Ku dungane adus, lah niate poso ya niat poso weton ana Allah taala ngono. Ya, cukup semene dhisik babakan poso apit weton. Engko liya dina disambung sing babakan liyane meneh. Matur nuwun sanget.